Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah. Haturkeun dumateng para pinisepuh sesepuh kakung mewah putri anggen kehormatan, dumateng para bapak, para ibu, tamu undangan ingkang kula hormati, saha sobil hajat Bapak Suyitno saha Bu Katami lan putra wahipun ingkang dalem menika jumeneng wonten ajeng panjenengan sami ingkang berbahagia lan ugi dumateng para arenggana ing wekdal menika paring panglipur, ugi dumateng para Kimdeng Ayoga ingkang paring inggih menika palebet dhateng panjenengan sami lan sedaya segenap undangan ingkang berbahagia. Monggo wonten wekdal dalu wekdal ingkang penuh baharikan lan bedhek menika. Pertama kita bersyukur alhamdulillah dumateng Allah Subhanahu wa taala dene menawi wonten wekdal dalu menika kita saged hadir makempal manunggal wonten telepon Bapak Suyitno kanthi kawonten wejeng. Mugi-mugi atas kehadiran panjang sami tansah dipun paringi kisah ingkang wilujeng mul ing dinten menika sampai sak lama-lamanipun. Ingkang salajengipun kaula minangka sesulih saking nggih menika Bapak Suyitno sak guguban pertama ngaturaken sugeng rawuh sugeng dalu sugeng pinarak lan matur panuwun dhateng panjenengan sami tim nampa panjenengan wonten wekdal dalu menika kersa rawuh saperlu bareng iti pangestu namung dados hajatipun Bapak Suyitno nggih menika ing wekdal dalu menika saperlu luar-luar utahe mana ujaripun utahe nazaripun ingkang den menapa wayahipun adik Akila ya ingkang wekdal menika sampun kelas kalih SD kelas 3 SD menika saperlu dipun paringi wayah ingkang solehah ingkang sehat ingkang migunani dumateng keluarganipun masyarakat nusa bangsa lan agami. Pramila kanthi ulah-ulah ing wekdal dalu menika saperlu paring panglipur dumateng warga masyarakat Dusun Tumpe, Desa Tegaren, Kecamatan Tugu, Kabupaten Trenggalek kanthi dipun seranani nggih menika Karawitan Sekarwangi Dusun Tumpe lan ugi dipun iringi wontenipun nangan tayub ing wekdal dalu menika. Mugi-mugi kanthi luar-luar ingkang wekdal sampun dipun laksanaken mboten dados beban Bapak Suyitno keluarga lan mugi-mugi napa ing dados hajatipun Bapak Suyitno saha Bu Katemi lan ugi dumateng putra wayahipun menika den Allah tansah paringi gesang ingkang ayem ingkang tentrem ingkang wilujeng tenipun saking lir sambikala lan pramila ing wekdal menika perlu banten doa panjenengan sami mugi Allah tansah ngijabahi napa ing dados hajatipun Bapak Suyitno sak guguban. Pramila semedah malih Bapak Suyitno aku pangapunten ingkang kathah anggenipun nampi panjenengan sedaya tentu wonten hal ingkang boten meran panjenengan sami. Pramila sedaya kekiran kalepatan Bapak Suyitno sak guguban kawula minangka sedheripun boten kasiban nyuwun ageng pangapunten ingkang sak kathahipun. Wekdal sampun sedados dalu lan insyaallah tamu ingkang badhe menika mentasaken seni wonten ing dalu menika kersanipun sampai dalu prana mriki kawula sebagai solipun saking Bapak Suyitno mboten saged panjang lebar mugi-mugi nggih menika intinipun kanthi rahipun panjenengan sedaya tentu mugi-mugi saged nggih menika astrani saged ngestaken napa dados hajatipun Bapak Suyitno anggenipun luar-luar utahe nazar utahe ujaripun ingkang sampun dipun pundi menika nggih menika dening Allah tansah dipun ijabahi lan tansah kinabulan napa dados hajatipun ing wekdal dalu menika. Kula kinten makaten lan matur panuwun atas rapanjenengan sedaya lan sedah malih matur panuwun lan pangapunten sedaya kekirangan kelepatan Bapak Suyitno sakeluarga. Pramila saking kawula pribadi nggih menika tentu wonten kretal atur punten sanes kawula nyuwun ageng pamunten sak kadharipun. Aku alam wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dipun tarik. Ya, alhamdulillah rabbil alamin.
Nggih, matur suwun. Acara luar-luar utawi ngluwari ujar sampun kelaksanan, mugi-mugi sedaya ingkang sampun kelampah, ingkang sampun kelaksanan dadosaken tentremipun manah Pak Suyitno sak keluarganipun sehingga wiwit awal hingga sak lajengipun. Ugi nginjak acara sak lajengipun menika wekdal sampun dalu langen beksan langsung kemawon dipun awiti dene iringan langen beksa mangke dipun wiwiti kalian gending ayak gedhok. Nuwun. Salah. Disalami